Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-wazir ngendika sapa wazir patihe mong. Ayyuhal malik eling-eling raja innau sak temening kelakuan kanae pono. Fakiyun sapa wong pinter li kedue kula kula enggak ada guru pinter Gusti. Wawate fakih ku alladzi wong alama kang ulangi alladzi ing soal Quran ing Quran. Iku kula sing ulangi kula ngaji Quran ngene iku. Pinter setengah mati. Ini kok hilang. Fakora mongko ngendika. Sopo al-fakih, sopo fakihun. Yauman yang dalam si jining dino. Si jining dino kalau diomongi kali guru kula. Ngomong ngeten. Iku ngomong ring pimpinan ini. Uri tu ngarep no ingsun. An utkhifa ingin to paring sopo ingsun. Kaing sirep itu fatin yang peparing-peparing. Faktaris alaya mongko wasunda mongko njogo siro alaya marang tuhfa wasunan podowai maknane njogo siro aeng tuhfa temenan yo kontak kaya peparing jogo nen ojo dilir wakno kukiai kulo ngomong ngoten Gusti rojo mau lah peparing opo. Walazim lan tetepono sir ala kira ati yang ngatasi moco tufah ojo leren-leren diwoco yo lailan ing dalam waktu dalu wanarlan waktu rino wani awakmu gelem moco siang malam fa inna kasak temeni siro ku takman aman siro min sair ada songos kape musuh-musuh wah gak ono musuh setan bekecil gendru maling ndak ada dekat-dekat gak wani mbak sampian waman utai sopwanda wong yuri dungar penoman asu aing Allah laka marang sama asu aing Allah wah lho gak wani mutata waman lan wong yang mutata ibu seke wong wosin ngarep no Allah wah buyar diwi-diwi wah iku cocok iku apa iku lho kok wayata itu fah iku sing tumemuan dine setengah mati nek diwocorno wong bakal selamat. Lah kok dadakan gletek ae. Yu khamsu ayatan limo pira-pira ayat. Iki ayat 5. No kitab-kitab pun ditulis kabeh. Min al-Qur'ani saw Qur'an kok jamaah teman-teman ngumpul apa khamsu ayatin fi kulli ayatin saben-saben ayat siji asra qafatin 10 qaf. Dok wingi kok. 5 ayat tiap-tiap sa ayat ana kope 10. Berarti 5 ayat ana 50 kop. Dihitung dhewe kope. Wa annaman sak temene wong wado bakang netepi man. Ala kira ati ngante semoco khamsu ayatin. Qabla turu isami sak dure muncul srengenge. Maka belal guru sak durunge surup srengenge. Karena mongko ana man mal Tuhan den senengi, ya den welasi den senengi sapa biman. Wah nek gelem maca sak durunge muncul srengenge jam 6. Sak durunge surup srengenge jam 5, jam 5 ta jam 5 esuk jam 5 sore mari sembahyang subuh, mari sembahyang asar. Nek gelem maca 5 ayat mari sembahyang subuh lan mari sembahyang asar. Temenan. Karena mongko ana man maltufan.
Lu bakal den senengi, den sayangi sapa biman. Lha kaya apa? Wedi waca ya wedok-wedok khususe sama kepengin disenengi ta. Mek cah lanang-lanang, aja kuatir gampang. Ben mari subuh, ben mari asar maca 5 ayat iki aja lali-lali. Piro ta paling diwaca 2 menit lho kok. Cah lanang lho ndoleki sampean kabeh. Dada ngono ae. Lha apa ubris? Apan kapokmu kan. Cito gak iso turu kan. Iling-ilingan ngono ae. Terus semane wa idza qara'ana nikane maca ha ing khamsu ayatin sultana so penguasa mulai petinggi sampai menteri. Au hakim atau hakim termasuk pak guru zata mongko nambahi sapa Allah fi mulki ing dalam keraton nih. Sultan kiai nang gelem maca ayat 5 iku ben esuk sore wae tambah gedhe pondoke bukan main gedhe ni. Wahab bapak nyenengaken hu ing sultan sapa Allah ila hasyati maring cara saiki jiwa tengene sultan mau ana cara kitab hasyah sing pinggire. Warok ya telan rakyat ya sultan. Bisa sama dadi petinggi, dadi menteri, dadi bupati, aja lali maca ayat 5 esok sore kabeh rakyat e tekuk lutut kaya Pak Harto pian. Kabeh gak ono mulai petinggi saya menteri gak tunduk ring Pak Harto. Pak Jokowi gak gelem maca iki sampeyan. Kok maca? Cek nurut kabeh wong sak Indonesia. Wa inda wa malam wa natepi ala alaiha ing atasi khom su ayatin sohi buman sipin sopa andua ini derajat apko mongko natepaken sopa Allah alaihi marang sohib man sipa yang derajati ya pangkati sopa wah wong pengen duit derajat apa nang gelem maca ayat 5 benesuk sore gak kira goyang. Wa ingkoro alamun wajah ing homsu ayatin sopo sohibu hajatin wa anduani hajat iki sampeyan nek butuh apa-apa lanang-lanang titeni nek pan butuh le bojo sing ayu rupane jolali maca ayat 5 iki tapi syaratnya wasa'alan jalu oh sopo sohibu hajatin Allah ing Allah mbak takira ati asa usi maca homsu ayatin. Mereka mari baca poin lima sama ndung ngocoro cuy Allah muka muka barokai ati muka nyun datang jenengan dan rondo-rondo sing gelem tadi bojoku lo dan perawannya kesuain rondo diri gak apa-apa. Bagaimana hasilnya? Fa'inna Allah saat temennya Allah ku yakti bahkan nekani Allah hajat yang kebutuhannya sohibu hajat cos peng ya lo apa sak ngarepi. Wa man ta sapane wong wadha bae kena tepi man. Ala kira ati ang atase maca khamsu ayatin. Kana moko ana man mahbuban den senengi indana sono sandinge para menungsa. Muhaban kawan den anduweni wibawa. Perwibawa indah mer sandinge naswa nek sama gelem lenggar maca ayat 5 esuk sore. Bakal disenengi menungsa bakal perwibawa. Wis falam masami analikane krungu sapa al-maliku raja dalika mengkono-mengkono cerita-cerita bareng raja krungu wah iku sing cocok ya minal wazir sang pati tak ajam kok gawok sapa malik padha karo keris sengkelat wa asana ilailan bagus sesapa malik gak sida dihukum ta ya sajane pe dipatene gak sida ilahi marang wazir. Wa ta'ala belajar malik al ayat yang ayat mindu sungguh wazir wah iki ayat 5 apa ayat 5 gampang diwaca dhewe ayat 5 wa hadil ayatul khamsah utawi ikilah ayat al ayatul khamsah ayat 5 al ula tekang kawitan sing nomor 1 kudu apal sama ini biar aku apal sekali lali
Bismillahirrahmanirrahim. Alif la alam taro ilal mala'i min bani Israila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahu ba'ats lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaitum in kutiba 'alaikumul qital alla tuqatilu qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah waqad ukhrijna min diyarina wa abna'ina falamma kutiba 'alaihimul qitalu tawallau illa qalilan minhum wallahu 'alimun bidh-dhalimin. Wis gak usah dimaknani cowok ayat Quran. Perlu diwaca gak perlu dimaknani kok. Siji. Al ayatu saniyah iku gak usah diwaca ayat saniyah iku terusno ae. Wen diwaca al ayatu saniyah aja. Ora ngono ae. Wangeten bodho. Nomor loro apa cah? Laqad sami Allahu qawlal ladzina qalu innallaha faqiru wa nahnu aghnia. Sanak tubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighairi haq. Wa naqulu dzuku 'adzabal hariq loro. Delok nek Qur'ane ho. Nomor 3. Alam taro ilal ladzina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus shalah wa atuz zakah falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqum minhum yakhshawna an-nas ka khasyatillah aw ashaddu khasyah wa qalu rabbuna lima katabta alainal qital laula akhartana laula akhartana ila ajalin qarib qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul limanittaqa. Illa limanittaqa wala tuzlamuna fatila. Piro itu? Apa? Telu ya. Lim papat ayat Rabbi apat watlu alaihim naba amnai ada bil haqqi il qurba kurbanam fatuku bila min ahadima walam yutakobbal minal akhor qala la aktulannak qala innama yatakobbalullah minal muttaqin. Papat terakhir ayatul khomisah kul marrabbu samawati wal ardh qulillah ul afa'atahum min dunihi awliya alla yamlikuna li anfusihim naf'an wala dharra kul hal yastawil a'ma wal basir am hal tastawi dhulumatu wal nur am ja'alu lillahi syuraka akhlaqu akhlaqihi fatasabal khalqu alaihim urillah ngucap sira utahe Allah ku khaliqu kulli syai'in dadekno kaping siji-wiji wallahu ta'ala Allah ku al-wahidu zat kang siji al-qahar kang meksa. Lho limo kowe dolek nek Qur'ane ditulis nek bukune sampean apal temenan sampean waca esuk sore nek kepengin sukses segala-galane iki pilihane ayat Qur'an diperes dadi 5 ayat iki tiap-tiap ayat ono kope jumlahe nah ono kop niku pirang-pirang iki wae niki mergo kope mekop apa nek cara hitungane wis diapalno diwaca ben esuk sore khususe wedok-wedok cek sukses segala-galane. Faslun wa mimma qila dintene bocah akeh leren disik terus no sesuk maneh.